Bismillah, ngadeg, longgo, ya longgo. Saiki ngadeg, ya, laku. Terus mencoba delok munggahe ning undak rene. Kok sagoncer anak munggah. Lah ngono. Longgo wis. Aku takon mau teko apa jenenge merambat apa ora? Merambat. Saiki wis gak merambat. Wis alhamdulillah ya ta. Terus biasane longgo ngisor ngadeke saiki wis pen. Nah, tandane otot sing nyepit, saraf sing nyepit iku wis gak nyepit. Diarani darahe mulai cair. Dadi saiki sing dadi masalah ngedukno darah. Kolesterol didukno engko gak nyepit maneh wis. Nek wis ning darahe pira sampean mau? 200. Terus dadi 196. Jadi kudu didukno dadi 130 utawane 140 bagi wong-wong sing lemu kaya sampean. Engko insyaallah lek gelem nurut nasihatku kok dadi warase. Dadi tuku jamu pon-pon. Ya, pon-pon apa? Ayo mau jahe. Terus encur, terus kunci, boner, terus iku engko wedang apa? Jeruk pecel. Lah iku engko wis ndang insyaallah darahe ndang mudhun, linu-linu, mumet-mumet wis ndang ilang ya. Muga-muga Gusti Allah paring barokah sing lara-lara bene padha nguwasi bene iso waras pisan ya.